bar bodo wayahe nyarutang sembarang barang. Cukup ora iki? D, Pak D, Pak D. Walah bolot. Loh. Kene nyarutang blok. Oh, nggih, Pak. Waduh. Anak buah panggah gombloh. Ditambah-tambah ya ora utangku ya. Kon duwe duwe arep nyarutang barang. Kene mlebu. Kene. Sik tak ilingne banyu. Arep genahne utangku ndek emben bloh. Lah iki sing arep mok sarutang sing jajanan apa sing gombalan dhisik, Lot? Sing jajanan dhisik embloh. Iki nek sing jajanan. Iki tak hitungin dhisik ya. Iki kacang krebo 1,5 kilo. Ceriping 2 buntel, ya ta? Marning 1/4. Peyek kacang tunggak 3 buntel. Dadi totale 400 swidak. Ora kleru ngitung bloh. Kowe lho ora tek iso nulis. Ya ora mungkin toh. Aku lo ngitunge nganggo kalkulator. Cah peong. Wis pira? Ya kuwi mau. 400 swidak. Tak kei 50 dhisik ya. Sing 5.000 tak gone dhisik. Lho. Lah piye to iki? Utang 400 swidak, Dik. Sik dibayar 50 ki. Piye iki lek ku ngomong karo bose? Wis to. 3 dina lak lunas. Wong utang sakmono mbiyane kok dicicil 50 ki, nek ra bolot iki ora enak. Weh. Iki kudu golek gawean dhisik ngene lek Harun. Sik butuh kerjaan ora ya? Bapakmu nyanti. Bapak ora enek, Dik. Isih luar kota. Cek butuh wong kerja ora ya? Kentekan duit bar bodo. Ora apa-apa, Dik. Hariane 50 kotore. Ora apa-apa lah. Kena nggo tambah nyarutang.